Fa'adabul alimi mongko utawi pira-pira tata kramane wong alim. Fa'adabul alimi mongko utawi pira-pira tata kramane wong alim iku al ihtimalu nanggung waluzumul khilmilan netepi aris fil umuri ing dalem pira-pira perkara. Dadi lek kula sampeyan dadi wong alim, kula sampeyan dadi guru, posisine dadi guru niki kudu netepi nanggung piloro. Dadi lek duwe murid sing gemblung barang dadi guru ya sing sabar, ihtimalul adza, nanggung piloro, waluzumul khilmi fil umur, jadi netepi aris teng pinten-pinten perkara. Jadi alim, wong alim kudu ngoten, jadi kudu telaten ngrenahne, kudu telaten nyeneni niku ya sing sak patrapane nyeneni. Tono natrapi nggih sak patrape nyeneni. Niki aja kowe dadi wong alim karo muridmu mok pisuh-pisuhi. Ya niki mboten bener niki. Ora oleh. Apa guru kok misuhi? Misuh niku men pun mboten bener. Lek nyeneni kudu telaten nyeneni, duwe murid ndablek diseneni. Memang kudune ngoten. Diseneni iki ya karo diarahne. Jadi lek sampeyan duwe murid sampeyan nyeneni ya arahno. Ya memang kadang-kadang abot. Dadi guru niku ya abot. Jenenge bocah ora pinter-pinter. Diulang ket biyen panggah goblok. Wis tuwek barang ora tambah. Pinter ora tambah benahe panggah pekok. Ngono iki ya sing sabar. Tapi ya kudu panggah diseneni. Panggah nyeneni niku ora berarti benci mboten, tapi nyeneni niku krana sayang, krana cinta teng murite. Kadang-kadang yo mangkel, kadang-kadang jan napa malih diulang agama. Kadang-kadang bocah ngopeni jaran seprono-seprene ngono ya. Nyroteni jarane ora iso. Nyroteni jaran nek ora iso, usul lek nyroteni masyarakat piye. Ngeten iki. Padahal masyarakat itu luwih angel daripada jaran. Ngopeni wedhus lek ora iso. Seprono seprene tahunan. Lah kaya ngoten iki kudu telaten nyeneni. Dadi guru ya kudu telaten nyeneni. Soale kaya ngoten niku lek mboten ditelateni mungkin salawase bocah niku ya panggah goblok. Nggih kula niku enten bocah ngopeni jaran niku tahun-tahun. Durung iso. Nyeruteni jaran mboten iso. Terus kalih bapake niku malah dipamitne kapurih duduk. Bali yo iki. Kula omongi bapake, "Pak, ngapunten. Putra jenengan niku nyeruteni jaran mun dereng iso. Mengki lek terus teng omah nyeruteni masyarakat napa nggih iso. Niku kula tes ngopeni jaran mun mboten iso. Ngopeni masyarakat napa nggih saged. Putra jenengan dereng napa-napa lek jaman jak wangsul. Nemengke terus pripun tambah nemen iki.
Akhirnya ternyata wong tuane kula omongi ngoten niku nggih mboten ngandel ngengkel penggah dijak mulih. Bocah malah kon duduk. Nggih tambah nek omah nggih tambah gemblung, tambah ora beneh. Akhirnya wong tuane bingung. Pripun niki anak kula niku kok tambah ngeten ta lah. Lah ngoten to. Mbiyen tak omongi ora kenek jenengan. Dhewe ngeten iki sampean sakniki sambat bingung. Loh. Kaya ngeten iki. Kadang-kadang wong tua niku yo aneh ngoten niku, tapi ya wis ngoten niku dadi guru ya kudu sabar. Wis diladeni. Diladeni kabeh diladeni. Karepe wong tua ya diladeni. Donge bare terus mulih nek omah tambah gemblung. Wis ngoten niku ya wis wong tuane bingung jalukne suwuk ya disuwuk. Ya sak suwuk-suwuke wong tuane mbiyen diomong ya ora ngandel. Lek anak sampean niku dereng saged napa-napa. Rumasane wis anake wis pinter. Dereng saged napa-napa anak sampean niku. Wadar kota kabur lan tinggal dadi guru niku ya kudu iso ngladeni. Kudu telaten nyeneni. Yang murid nggih telaten nyeneni. Nyeneni niku ora nyeneni terus. Dadi nyeneni niku nyeneni amprih dadi wong apike. Ora nyeneni krana benci mboten. Wong kadang bocah niku ya Allah dikongkon tuku men sik mboten bener. Tuku men mboten bener. Kaya ngoten niku. Dikon tuku men mboten bener. Lek tuku niku kadang namung misale tumbas napa kon tuku koyok ngoten iku mboten eruh regane koyok. Namung diwehne duwite, koyoke diwehne mboten takok. Lah wong tuku niku kan kudune eruh. Koyok regine pinten. Nah, ngoten niku lho. Tengko lek niku regane pinten, terus mungkin duwite dilungne kan jenenge anek akate. Dengken kono kok napa barang gedhi barang mek. Masyaallah. Ora ngerti regane kok pira iki mengregane duka. Kok regane lagi ndelok susuke. Weh bocah gemblung. Kaya ngeten iki kathah. Bocah sing kaya ngoten rung iso tuku men rung bener. Ngoten. Nelatene sitok-sitok. Kadang-kadang kudu didunungne, kudu digenahne. Dadi guru niku kudu telaten kaya ngoten niku. Lah sing dadi murid ya ngerti ya. Kowe iki ya ndang belajar aja panggah mendo wae. Dadi ken ora ndadekne cobane gurumu. Sing dadi murid aja ndablek-ndablek. Nah, gurune ya sing sabar. Ngoten. Lah menawa murid ini dipisuwi. Lah terus engko lek muridmu mak pisuwi terus isone teko omah isone tukang misuh muridmu. Gurune tukang misuh. Nah niki. Masyaallah ala samatil waqar. Bi husnil irsyadi kelawan baguse nuduhaken. Dadi lek dadi guru lek duwe murid kok groyok omonge angel niku ya aja malah mok poyoki malah mok get sentak-sentak malah bingung. Ora disentake malah bingung, malah disentak pisan malah bingung neh. Lek duwe murid dedel ya diapiki. Aja mesakne bocah lek dedel niku wis tekanan mental. Lah kaya ngeten iki ya kudu digedhekne atine.
dadi guru kaya ngono kuwi. Aja malah bocah dedel malah mok done pisan atine, malah gak gelem sekolah. Kula sampean lek dadi guru, pomo kula sampean takoki murid gak iso, ya wis terus-terusan aku go iso iki, tak goleki sik jawabane. Kudu ngoten. Aja gengsi terus ngawut jawabmu. Dadi sampean lek cethuk gurumu niki ya ngaruh-ngaruh ana dhisik. Ndang uluk salam dhisik. Aja ndadak ngenteni lek ngaruh-ngaruhi gurune. Aja ndadak ngenteni lek uluk salame gurune. Dadi murid niku ngawali teng gurune niku tata kramane ngoten niku. Cethuk teng pundi panggenan nggih ndang uluk salam. Terus mara terus salaman karo guru kaya ngoten niku. Wa ayu misale kowe diterangne karo gurumu ngene. Lah kaya ngeten iki tapi sadurunge ternyata awakmu ya wis tahu sekolah. Ternyata awakmu wis tahu diulang ngono kuwi. Tapi gurumu lek nerangne gak padha. Ya. Gurumu lek nerangne gak padha. Kaya ngeten gak perlu nek kelas terus kowe Pak nyuwun sewu. Kula nate sekolah teng Pak niku lek nerangne kok mboten ngoten niku. Lah niki lho mboten perlu kaya ngoten, mboten oleh kaya ngoten niku. Lek patrene niku enten kekeliruan saestu. Nggih. Meneng dhisik sauntara pirang wektu dinteni. Soale kadang-kadang Pak Guru niku mungkin ngralat napa mboten. Lek kowe ngerti kekeliruane. Pak Guru mungkin ngralat napa mboten. Lek mboten ngralat sampean sowan nyuwun sewu, nyuwun ngapunten, nyuwun duka. Menika kok ngaten. Meniku napa kula sing kirang paham napa pripun. Sowan apik-apikan soale dikapak-kapakno guru ki ya menungsa. Manungsa ki ya sok kleru. Malah rumangsa bener, rumangsa pinter daripada gurune. Lah iki sing bahaya. Walayas alalan yen ora. Soale kadang-kadang guru niku jelasne dari arah yang lain. Nah, utawa dengan bahasa yang lain. Kadang-kadang ngoten niku. Dadi lek gurumu ngucap aja mok terok-terokne. Wala anak gurune modele ngene mok terok-terokne. Bi kalami walayas alahulan yen ora takon sapa muta'alim ing alim fitore ing dalem dalane alim ila ayab luga tumeka maring yen tumeka sapa alim mangsilahu ing omahe alim wala yusi alan yen ora ngalakaken sapa muta'alim adona ing penyonobi kelawan mu'alim mu'alim utawa alim padha mawon bi kelawan mu'alim utawa alim bi af'alin ing dalam pira-pira penggawe sing zahiruha kang utahe zahire af'al iku mungkaratun mungkar indahu mungguwe muta'alim wa huwa mongko utawi alim ta mu'alim iku alamul luweh weruh bi asrori iklan pira-pira sirine mu'alim wal yadhkur lan becik nutura sapa muta'alim inda dzalika wal yadhkur lan becik ilinga wal yadhkur lan becik ilinga sapa muta'alim inda dzalika nalikane mengkono-mengkono ingkar kaulamu saing pengucape Nabi Musa lil Khadir maring Nabi Khadir alaihi wassalatu wassalam akhraq tahalitu griko ahlaha laqad ji'ta syai'an imrah. Di murid niku ora kenek suudzon yang guru.
murid niku ora kenek napa ingkar dhateng guru. Murid niku ora kenek suudzon dhateng guru, murid niku ora kenek ingkar dhateng guru. Lah umpama terjadi sakniki jenenge wong niku atine sok rena-rena molak-malik, umpamane terjadi murid niku nyawang gurune ora pas mungguhmu. Wah, mungguh kuwi guru kuwi kurang pas. Pamane awakmu ingkar. Cara aku ngene gak tepak ngene iki. Gak tepak ngene. Awakmu ingkar nyang gurumu. Ngono ki aja mok terusne, aja mok bablasne. Ndang tambanono piye carane nambane? Wuh, ngilmuku durung teko. Paham sampean? Paham? Carane amprih ngilmumu barokah manfaat kaya ngono kuwi. Umpama kowe roh prilakune gurumu sing ora pas mungguhmu ora pas, awakmu roh kaya ngeten iki langsung tambanono, wuh ngilmuku sing urung teko, ngilmuku sing durung teko. Soale mok bablas-bablasne niki mengke akhire nyebabne ngilmune ra manfaat, ngilmune ora barokah. Jadi sepiro manfaate ngilmumu, sepiro barokah ngilmumu, sepiro madhepmu nyang guru-gurumu. Ngoten. Jadi sepiro barokah murid, sepiro bobote murid, ngilmune murid, sepiro barokah ngilmune murid niku sepiro madhepe murid dhateng gurune. Lek murid niki nyang guru ora madhep wis naudzubillah. Ngilmune nggih mboten bobot, pinter nggih kaya awu diawur-awurne tok. Pramila lek kula sampeyan weruh barang sing mungkar saka guru, sampeyan nggak pas, nggak cocok, zaman kudu ndang ditambani atine, wuh ngilmu kurung teko. Terus kelingan begurune Nabi Musa yang Nabi Khidir. Paham sampean? Kelingan begurune Mbah Nabi Musa yang Nabi Khidir. Ketika niku Mbah Nabi Musa kali Mbah Nabi Khidir numpak perahu. Numpak perahu teng mriku kalih tukange perahu digratisi, wis mboten usah bayar. Praune suwae karo tukange perahu digratisi. Wis mboten bayar. Tapi moro-moro Mbah Nabi Khidir niki nggih. Mbah Nabi Khidir niku moro-moro golek pecok. Perahu niku hiasane dipreteli kabeh. Hias-hiasane perahu sing apik, sing marai apik. Dipreteli cowopoti disimpeni. Preteli cowopoti. Cet sing gilap teng perahu niku ditutuki kabeh. Nggih, cete sing gilap-gilap niku teng perahu ditutuki ditweteli. Akhire praune meleh elek ngoten. Lah Mbah Nabi Musa nggih mboten kuat aruh prilakune gurune kaya ngeten. Akhire terpaksa yo takok. Mbah Nabi Musa padahal sadurunge pun dijanji kali Mbah Nabi Khidir. Wa ini taba'tani fala tas'alni an syai'in. Lek awakmu manut yang aku, lek awakmu melok aku, awakmu beguru yang aku. Bahasane Pak ini tabak tani. Lek kowe manut yang aku, makna begurune cah pondok ki padha karo begurune Mbah Nabi Musa, Mbah yang Nabi Khidir. Kudu manut yang guru. Wa ini tabak tani
falatas alni an syai'in. Lek awakmu manut aku, awakmu kepingin beguru nyang aku, aja takok. Tapi ketika Mbah Nabi Khadir niki jembati prau niku wau, biasane diteteli. Mbah Nabi Musa enggak kuat. Guru ki lho piye? Wis numpak prau karo tukang praune digratisi. Lah malah praune diteteli. Praune diteteli sing asale prau apik malih elek kaya ngene. Akhire takon. Akharaqta halitu ghriqu ahlaha laqad ji'ta syai'an imra. Akharaqta apa to njeboli sapa sira ing safinah dibacoki litu grika drapun akharaqta ana teng rusak sapa sira ing safinah litu grika drapun ngeremaken sapa sira ahla ing ahline safinah laqad tayak di teman-teman teka sapa sira syai'an ing suwiji-wiji imron kang agung. Awake dhewe guru kita niki pun digratisi, numpak niki mboten bayar. Lah kok malah praune jenengan rusak, jenengan niki pripun? Mbah Nabi Khadir mesem. Alam aqul laka innaka lan tastati amma ya sabra. Lah ya tak omongi to, kowe gak iso sabar to karo aku. Wah, akhirnya Mbah Nabi Musa eling, Masya Allah, nggih nyuwun ngapunten guru nyuwun ngapunten, kula mboten badhe tanglet malih. Wa kono lan anane Nabi Musa iku muhtian luput bi ingkari ing dalam ingkare Nabi Musa ikdimatan krana are tetanggenan ala dohiri ing atase dohiri perkara. Nabi Musa ternyata salah. Penyanane Nabi Musa ternyata salah krana Nabi Musa sing tawang namung dohire. Mbah Nabi Khadir sing disawang batine, akhirnya digenahne. Saunabbiuka bimalam tasdati aliha sabra. Saiki dongeng pun malah malih bar mudhun saka prau teng gisike segara enek bocah cilik sik ke Medan mlayu-mlayu dolanan teng pinggir segara cah cilik sik tasik lekas iso mlayu sik mlakune sik tiba-tiba ngoten niku kan sik ke Medan bocah cilik moro-moro kalih Mbah Nabi Khadir cah cilik niku disaut dicekel. Dari dicekel langsung dipoklek sirahe klek. Mati nek. Bayuh Mbah Nabi Musa tambah lek ngrengseng. Aduh. Niku sakderenge digenahne. Kayak mengguru wis di numpak perahu gratis malah praune dijembati dibiacoki. Lah iki lho malah enek cah cilik rung duwe dosa, rung duwe apa mlaku-mlaku moro-moro dipotel ndase dipateni. Mbah Nabi Musa enggak kuat ngempet. Sampai ngeten Mbah Menu. Akhirnya kepeksa takok neh Mbah Nabi Musa. Guru, jenengan iki pripun? Ya karo rodok nyeneni barang nang gurune. Jenengan iki pripun? Niku cah cilik itu sik bersih dereng duwe dosa. Jenengan pateni. Wa qad jita syai'an nukra. Niki penggawe sing mungkar pol iki guru niki. Jeneng mateni cah cilik, ora duwe dosa jenengan pripun? Nah, iki kaya ngoten Mbah Nabi Musa mboten kuat. Mbah Nabi Khadir mesem. Alam aqul laka innaka lan tastati amma ya sabra. Lho tenan. Enggak mampu tak kowe sabar.
Duh, lali neh. Wes. Akhire mlaku neh. Enek wis luwe, wong loro niku luwe. Akhire ndayoh nyang mewong. Jaluk disuguh. Jaluk suguhan. Kula niki musafir. Kula mbok sampean suguh napa ngoten wedang-wedang napa? Ote-ote apa-apa. Malah sing duwe omah niki wis ora gelem nyuguh. Wedang ora nyuguh panganan. Malah diusir kon ngalih Mbah Nabi Khadir kalih Mbah Nabi Musa. Kon ngalih malan. Akhire wis ngalih. Dhewe ngalih. Pagere tembok tiang niki wau niku ndoyong ngarepe ambruk. Pager tembok. Kalih Mbah Nabi Khadir pagere tembok diampiri terus didekne, dikencengne. Mbah Nabi Musa mboten kuat malih. Matur malih. Guru. Lah kok wayahe awake dhewe niki wau ngedekne niki njaluk bayaran mriko. Lah jenengan kok mboten ngedek-ngedekne tok percuma niki pancen njaluk bayaran teng mriko. Mbah Nabi Khadir mesem kalih jawab hadza firakum baini wa bai. Wis iki perpisahan kula kalih sampeyan Nabi Musa. Sampeyan mboten kuat beguru kalih kula. Amas safinatu dikenahne prau nika kula rusak merga teng mriku niku wonten ratu zalim. Niku lek prau niku ora tak rusak, prau niki ketok apik. Niki mengke prau niki dijaluk kalih ratu zalim, kalih raja zalim teng mriku. Pakno tak jombati gen tak ketok apik, gen slamet, gen ora dibegal, ora dijaluk karo ratu sing zalim. Lek ketok elek kan ora dibegal, ora dijaluk. Karo ratu zalim. Wa amal gulamu. Terus bocah cilik nika ngeten Nabi Musa. Bakana abawahu. Bapak ibune cah cilik nika niku wong soleh. Bapak ibu niku wong soleh tiyang sae. Lah bocah cilik niku karo Gusti Allah dipesthi dadi wong lacut, sok lek bocah niku gedhe wong tuane niku dipengaruhi kalih bocah cilik niku akhire iso dadi wong lacut, dadi wong kafir. Mulakno sakderenge gedhe ndang kula pateni. Lah wa amal jidaru. Pager tembok niku gadane bocah yatim. Niku teng ngisore enten kangzun. Enten simpenan gadane bocah yatim. Niku lek mboten kula dekne niku mengke didandani kalih napa Pak Dene bocah yatim niku mengke akhire konangan. Padahal niku gadane bocah yatim. Mulane kula dekne niku gen ngadeg terus. Mbah mengke lek bocah niku cah yatim niku gedhe. Mengke cah yatim kalih Gusti Allah diparingi sumerep. Kaya ngeten niku. Hadza ta'wilu malam tasati alaihi sabra. Niki takwilane kabeh sing jenengan mboten sabar. Kaya ngeten niku. Begurune kaya ngeten niku. Mulane murid kaya kula sampeyan dadi murid mboten kena ingkar dhateng guru. Paham to? Mboten kena ingkar dhateng guru. Umpama arepe ingkar carane kaya ngoten niku. Eling dhateng begurune Mbah Nabi Musa dhateng Mbah Nabi Khadir.